Karena beratnya seorang dalang, ya ta? Selama 6 jam duduk di atas ini 6 jam barki aku kudu ngetokne guyonan apa, barki ceritane piye, barki lagune apa. Duh piye ya penontonnya bener ucul sik ben ora buyar. Iki kudu dipiyekne. Lah iku 6 jam berpikir gitu. Pucuk rambut sampai jempol sikil bekerja semua, ya? Bekerja semua, otak mikir. Telinga ngrungokne gamelan ben ora fales. Lambe muni. Tangan ngobahne wayang, sikil njejeg keprak. Kene cek ngumpet nguyuh. 6 jam. Tapi pernah Mas pengalaman ditinggal penonton? Pernah ditinggal penonton kan? Yo, pernah tapi kan nggak semuanya tuh Mas. Yeah. Kan orang nonton wayang itu niatnya beda-beda. Ada sing pengen nonton ceritane, nonton sindene, gitu, ya? Pengen delok rame bakule. Iya benar. Ora apa-apa itu lumrah. Itu lumrah. Yang penting kita ngeladeni kabeh ben piye carane kabeh iso terpuaskan. Nah, itu. Alhamdulillah ngelilir. Luar biasa. Wah, hebat. Wah, pecele metu. Ayo. Penontonnya masih luar biasa. Kamangka wis ping 3 rene tanpa pedhot kok ya ora bosen-bosene lho karo aku. Pecele dasar segone wanget. Sambele pedes, peyeke gurih. Jan. Ya, kendhone dhisik le, kendhone Mas Gareng. Leren sawetara. Ya.
Iki kok ya ngaturake pangapunten atau ngaturake maaf yang banyak iki engko season gara-gara season entertainment utawa hiburane ora iso dawa-dawa kaya adat saben. Oh ya, mergo lakone dawa tenan. Ayo, ora apa-apa wis kadung disaguhi lakon Banjaran Anoman ya kudu sak gaduking nalar sak kadaring lampah ya Le. Heeh, betul. Heeh. Masih dalam menika rangkaian adicara nuwun inggih menika bersih dusun ingkang mapan wonten ing dusun Pengkol desane Ngrami kecamatan Sukamara Kadipaten Nganjuk. Wah, luar biasa ya Dik Petruk, luar biasa. Jempol dua kagem warga masyarakat ana ing dusun Pengkol Ngrami. Jan. Wong penontone isih kaya ngene. Jare kaya penelitian-penelitian wayang kok jare arep punah iku endi. Lah sing tresna isih akeh. Ayo. Utamane Jawa Timur ki penyangga budaya. Kuwi ora peh aku dalang manggon ning Jawa Timur. Senior-senior dalang, para pepunden-pepunden dalang sing matane Jawa Tengah kaya padha ngrumangsani memberikan dawuh pangandika nek Jawa Timur kuwi tolok ukur. Oh, penyangga budaya. Ngono. Bersih desa ya Jal. Ning Solo Raya ngono lak kena diitung nganggo driji. Ngono ya kok. Heeh. Iya, mula hebat berbangga-banggalah jadi warga masyarakat Jawa Timur. Kuwi lahan subur banget bagi seniman. Ayo ngono, heeh. Tresna karo kabudayan jan marai trenyuh ning ati kok, Truk. Iya. Mula awake dhewe sayek-sayeka kapti manut karo kodrate dhewe-dhewe. Ngono ya, Dadi karben seni iki isih bisa berkembang nganti sepanjang masa, gaweane kudu manut karo kodrate dhewe-dhewe. Nek dadi seniman berkarya ana jaman kelakone nganti kapan wae ben iso tetep ditampa untuk semua kalangan, menengah ke atas oke, menengah ke bawah oke. Wah ngono ya. Senimane berkarya, pamarentahe mendukung mengadakan event-event kang sarta warga masyarakate uga tresna karo kabudayan. Wujude tresna karo kabudayan piye diaplikasikan dalam kaya acara bengi iki bersih dusun, nyadranan, rasulan, apitan, sedekah bumi dan lain sebagainya. Wah, ngono ya Dik Petruk. Nggih. Monggo nek pun manut karo kodrate dhewe-dhewe, fa insyaallah seni kang sarta budayane awake dhewe tetep bakal lestari, tetep bakal ngrembaka. Wah iya, luar biasa, ora lali mengucapkan terima kasih. Yo. Terima kasih yang sangat banyak untuk para panitia lan sedaya sumrambing para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat dusun Pengkol Desa Ngrami. Heeh. Sing selalu tresna karo awake dhewe sak kanca, tresna lahire ya tresna batine. Iya. Sak sore sadurunge aku dandan, sak sore sadurunge aku salin wis jagongan karo sedaya para panitia. Malah kepara ana priyayi salah satu panitia sing jagongi sore mau. Di mana Astabrata pentas ki mesti nyusul. Kaya ning Sombro nyusul, ning Kediri nyusul. Terus wis ning ndi nyusul, waton wektune lodang mesti nyusul. Nganti kaya ngono tresnane karo awake dhewe sak kanca le. Nggih. Wong tresna lah ngaten niku. Ibaratipun swara kritik atau saran kuwi malah sing tak terima nomor 1 kuwi malah para-para arus bawah. Adalah arus bawah. Ora ding para-para masyarakat akar rumput ngono lho. Arus bawah. Wis branding dalang liya. Dalang arus bawah. Golek liyane le. Oh iya. Akar rumput. Dadi sing malah sing didengarkan nomor 1 kuwi ya seniman senior yuk dirungokke ning ya dirungokke suara-suara masukan kritik saran saka akar rumput ya saka masyarakat sing kene nyusuli kuwi malah kritik sarane malah tulus lahir batin merga apa merga ngrumangsani rumangsa ndarbeni nek ora tresna ora wae ora mungkin disusuli ya
Ning gelem mengungkapkan kritik, gelem mengungkapkan saran, kuwi malah tandane tresna karo awake dhewe sak kanca. Wah, ngono ya. Mau ngritik, mau nyaran, nek iso ampun ngaten, nek iso ampun ngaten. Ya. Ditampung kinarya dadi jimate awake dhewe ya, Le. Amin ya rabbal alamin. Ngaturaken panuwun. Bandaran Anoman iki pancen panyuwun ya ora kena dinyang, ora kena dinyang. Dene lakone rekomendasinya ada 2, ya toh. Siji sing panitia rapat kuwi lakon mengerucut 2 lakon, ya toh. Siji ana sing nyuwun Banjaran Anoman, loro Wahyu Purba Sejati. Wah. Lakon Wahyu padha karo nemu duit ngisor debok. Ya. Ya ora ya kabeh lakon apik, kabeh lakon niku angsare sae gitu. Gumantung awake dhewe pola pikire kados pundi. Mergo lakone arep apa wae kuwi mesti isine niku sami, intisarinya sama, ngajak marang kabecikan lan ngedoi marang piyala utawa sifat kamurkan utawa kanistan. Ya Dik Petruk ngestokke dawuh. Ya, saiki alon-alon waton kelakon gegojekan sinambi tetembangan. Ya. Mbak Ririn tetep tak dhisikke. Nah, wilujeng-enjing selamat pagi Mbak Ririn. Oh iya. Wilujeng-enjing selamat pagi Pak Petruk. Adakah panjenengan sudah ngantuk? Alhamdulillah. Bolak-balik. Ya. Ngaten niki wau mriki ngene iki sing ngeterke sapa Mbak Rin? Niki wau kalih Mas. Ya ngono ki lho. Sindene angger wis rabi utawa wis pacaran. Sing ngeterne sapa? Mase. Ya ngono kuwi. Mase. Arep muni bojone apa pacare no pekiwo? Mase. Ya. Mboten. Oh mboten. Badhe ngomong gandul bis nggih pripun? Lho, tenan gandul bis to? Nggih. Walah. Sorry ya. Oleh rape enak aku. Anu, Mbak Ririn, jineman, Mbak. Jineman apa? Adu semu oke ya? Adu semu nggih. Jos. 2 rambahan ya? Kan Nggih. pendek tuh itu. Nggih. 2 rambahan. Lho Kula ngrepek nggih mengke samare. ora apa-apa, Mbak Yu. Joto ngrepek. Kula nggih ngrepek niki lho. Lho, lakone ngrepek kula nggih. Nggih, go. Senat. Ini ya. Pokoke jenengan teng mriki kula nyerang sing nyemek nyerang sing klasik jenengan iki. Ya. Nggih. Duwemen kula swara panjenengan. Walah pret. Sapa ki? Si Renjel Maladewa niku lho, Pak. Nggih. Pripun? Nek ngowonane pas ndak iso melu kula niku pas. Pripun? Mbak Ririn niki sinden pendopo, Mas. Walah. Oh iya. Teng pendopo napa to? Jare mbok nek kenali aku biyen ngono, sinden pendopo Tulungagung. Wong kula teng pendopo niku makan kidang. Lho abdi lho. Surno-reno. Walah. Amardi budaya dadi indah. Oh iya. Malah apik gumyak. Yuk. Satu kali lagi. Mengajabku tansah dadi cacundho. Ngaturaken panuwun Mbak Rin, sampun ngaturaken jinemen. Ya, adu semu ya. Serawunge karo para-para seniman hair. Dasare nggih nate abdi terus Mas Hirman niku wau. Mas Karis ya abdi lho. Iya. Abdi keraton kuwi. Nek gadung gawe status ngangge samir nyekel tumbak ngono. Iya, nggo timbang ngono kuwi anu kok lek mengisi kegiatan dengan kegiatan-kegiatan yang positif. Ayo, timbang ora ana nganggur ya serawung memperlebar relasi kan ngono kuwi ya. Ki mau sing mundhut kutut manggung tak ijoli nganggo adu semu mergo nek kutut manggung duawan wancine ngentekke wektu. Ora apa-apa Le. Ya, sing baku padha jinemane. Lah ya,
Hah? Nah ya mesti gending. Tak ijoli ya. Yo, iki mau permintaan dari Mas Jabrik FMA. Nek mau Bunda Angel Heaven apa itu meminta katresnan sejati niki dadi hati. Ya, balani sik aben kanca-kanca leren. Masane lakone kok mluwaku ngono to. Ya. Dole terus ngono ya. Mula nek ra diimbangi ngene iki ya. Ya, monggo Mas Her dipun bawani. Heeh, mengke sing ngaturake langgame kaleben adik kula Dik Sinta Widya Palupi. Ayo. Heeh. Monggo Mas Heriman. Wah, Rapayu ider aku. Rapayu tak ider aku. Ngono kuwi geronge sijine ijen ngono Pak Barok ya sing ngeden-ngedeni lho. Anu lho, Her, golek kanca gerong sijine ora apa-apa, apa sembarang ngono. Aku Pak Nirnir atiku aku. Ngejak sapa. Ayo. Yo. Kiraku kewetan citra merga suwe taan Katur dumateng para pamirsa Sutresna Budaya ingkang tasih nenggani wonten lokasi kula mengucapkan terima kasih masih diberkahi nganti jam 2 punjul. Heeh, ya, monggo dipun lajengaken Mas Her. Heeh. Alayang kina mama ruta ambalangan tani wasuwe hangan tani rasaku ngantu antu Bijar krungu samaya eling yen taan tani Telaske Kledang lakae bocahe takon. Monggo Dik Sinta kalih berdiri pelan-pelan Dik. Monggo langsung buka celuk coba kaya ngapa.
Dipun lajengaken, Dik. Katur para sedaya warga masyarakat. Dusun Pengkol Desa Ngrami. Yo. Telas ke, Dik. Matur nuwun Dik Sinta Widya Malupi. Sampun ngaturaken nuwun inggih menika dadi ati permintaan saking Mas Jabrik FMA ingkang selalu setia memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. FMA fan militan Asta Brata. Sing laire duk rikala wulan sasi April yen ora kleru kae. Wayangan peresmian utawa launching ana sanggare awake dhewe Sanggar Seni Asta Brata. Ya awake dhewe matur nuwun sing wis nyengkuyung, baik sing ikut organisasi utawa kumpulan FMA, baik di luar FMA apa wae organisasine utawa malah penonton akar rumput sing selalu nyusul awake dhewe iki malah sing setia selalu memonitor langsung ning lokasi ya, Truk. Matur nuwun sedaya. Mboten kula benten-bentenaken ning salah sijine mboten. Ning sedaya kagem lestarining budayane awake dhewe. Nggih waton jenenge penggemar niku njembarake serawung, jembarake relasi gitu.
ora kudu fanatik karo dalang siji, sapa wae dalange didukung minangka sarana ngraketake tali paseduluran, talining silaturahmi. Amin ya rabbal alamin. Sapa sing sok nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine didawane umure ngono kae ya, Truk. Pancen kaya mangkono Mas Gareng. Ki Mbak Yurinvi sing nenggani. Ayo sing nenggani. Dikon jumeneng, Truk. Sepoti mecah marang sepining swasana. Monggo Mbak Rinvi katuran jumeneng ing pepanggungan. Yuk. Hey. Wilujeng-enjing selamat pagi, good morning Mbak Rinvi Ananda. Good morning. Waduh. Mas Akbar. Nggih. Pokok bintang tamu niku nek nunggoni, gelem nunggoni nganti goro-goro niku teng ati niku ayem. Oh ngoten. Nggih. Dan jenengan biasane napa mboten ditunggoni sampai goro-goro to, Mas? Dia. Oh meneng lho. Mboten niku. Mboten to. Biasane Maksudnya- sampai bar nek nunggoni. Sopo niku ya? Loh, rencang-rencang sedaya Loh, niki iya lho, para, harus, no. Mas-mas yoga, mbak-mbak sinden Lah gitu. nggih. Lah Lah, nggih. mosok ndalang apa ngrawite mulih setengah wengi ya anu no. Oh, Apa ora mboten bareng, nggih. apa ora ditabuhi genset kan ya mungkin. Ya. Masih semangat toh Mbak Rinvi? Alhamdulillah masih semangat. Tadi acara sore di mana tadi? Tadi acara sore di Mojo Kediri. Rampungnya jam pinten? Jam 9. Campur sari nopo jaranan Mbak Yu? Campur sari. Wah, luar biasa. Ning wayangan yo jalan, campur sari yo jalan. Mbak Elvi jalanan yo jalan kok. Iya. Jalan, Mas. Kula niku tayub yo jalan lho, Mas. Oh iya, tayo barang kaya aku roh liwat ning FYP TikTokku. Nggih ta? Nah, tayo barang. Tapi Alhamdulillah. aku tertarik karo apa kuwi jaranan jenengan napa kuwi mau lho senderewe. Senterewe. Wah, kuwi duwe bayangan. Pripun? Sok rabi aku arep wae anu nanggape jaranan Tulung Agungan. Jaranan Senterewe. Iya. Oh, jenengan nanggap grup kula mawon, Mas. Punya to? Oh, gadah to. Jaranan Tulung Agungan. Mergo nek dalang rabi wayangan wis biasa. Biasa. Ayo. Kudune dalang Yo, rabi nanggape yo ngono kuwi. Jaranan senderewe ya toh, awane ayo cerewet bengine ya kuwi bengine bar awan jaranan senderewe bengine ya kuwi tayub. Tayub, Ya. oke. Yo. jenengan Nebak. mboten kangen. Hah? Mboten kangen. Kangen karo ibuke kuwi lho. Yo, yo. Napa? Nembang napa? Bebas. Nggih. Heeh. Engko bar nembang satu tembang gek bareng-bareng karo Sinden Astabrata. Oke. Bebas wae sing sraginan. Apa anu apa piye? Style kayak MP3. Oke. Apa-apa? Wis gamelan no apa? Apa sing sraginan wae? Digarap jaranan ya, Mas. Boleh, apa kuwi? Heeh. Ya. Oke. Apa? Manut Mas Heru. Oh ya. Apakah itu? Ayo Mas Yoga ngendang. Sapa Mas Patrick? Ayo Mas Patrick. Mas Patrick niku Tak kendangi dhewe lho ki lek kok bingung sing ngendangi kok. niku ponakane Pak Rudi Gareng. Oh Masya Allah. Aku ngerti ya. Nek kula ponakanipun Pak Di kula. Kula nggih. Semangga Astabrata. Napa ki lagune? Kok iso? Tinggal katresnan. Oke, ya. Setel jaranan ya Mas. Siap. Full jaranan. Engko terakhir Mas Patrick sing sraginan terakhir. Yo. Dadekke ninggal katresnan cara jaranan. Sesarengan Mbak Rinvi brandinge jaranan kok. Yo. Dadekke.
Tetap di tempat Mbak Rinvi. Disusul Mbak Beatrice-nya, Mbak Aulia, Kang Sarto, Mbak Galuh jumeneng bareng. Monggo jumeneng. Niki minangkani saking Pak Janoko Pengkol nyuwun gending menika. Iki langsung wae nyang Gubuk Asmara. Nggo penutup ana ing season goro-goro. Ngaturaken pangapunten menawi wonten tetembangan ingkang dereng katur mangke saged kula aturaken wonten ing pakliran-pakliran berikutnya. Siap. Langsung iramane sragenan. Wah, sing nyekel kendali Mas Patrick sing beduk sapa? Ya. Sing kendangi bengi iki wong telu. Yoga yo tampil. Wah, yo apik tenan keplane yo muni. Yo, gebrak kanggo Gubuk Asmara. Anukur wae ya bareng-bareng ben gumiak. Ayo, yo, dadekke, Cok. Hey! Gerane sing mimpin Mbak Rinvi gerane. Yo! Good
kasih kasih. Telaske yo. Tarik. Yo. Iya. Hai. Awas. Telaske? Iya. Oke. Iya. Wah, makasih. Mas Gareng Dik Bagong, piye Dik Petruk? Piye Mas Petruk? Wah, ora krasa. Perang Kudup Sari Palwaga wis pundhat wis paripurna. Ngono ya, Le. Nggih. Sang Angkara murka Ratu Ngalengkadaraja Prabu Dasamuka wis gugur ana astane Prabu Rama Wijaya. Kawimbuhan ditablek Gunung Karungrungan kelawan Raden Anoman. Ayo sak rampunge Prabu Rama murut ana kasedan jati Anoman suwita nyang ndi Mas Petruk? Anoman suwita marang Ratu Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Awit apa awit Prabu Rama lan Prabu Kresna kuwi padha-padha ratu kang dadi panitising Bathara Wisnu. Tur maneh sukmane Prabu Rama uga manunggal ana ragane Ratu Ndwarawati. Wah, tegese iki wis ganti jaman ya, Le. Pun Mas Gareng, ora krasa iki wis ngancik jaman Mahabharata. Lumereking wanci gumantining mangsa kala. Mangkono Raden Anoman Wuswita mring Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna mapan ing pertapan Kendali Sada peparab Begawan Anoman ya Sang Resi Mayangga Seta. Datan karaos jaman Mahabharata wis kabungkur tebih. Dina ganti candra. Candra dadi warsa, warsa ganti abad. Dawa umure Sang Anoman ya Sang Senggana. Kaya-kaya wis ora kewagang nyangga sarira mapan aning alam padhang. Parandene dereng pundhat dharma kang den sangkul. Glising kandha ring kesing carita wis ngambah jaman tedhak turuning para Pandhawa. Tedhak turune Prabu Parikesit ngancik jaman negara mamenang ya nagara Kadiri ari Sang Prabu Sri Aji Jayabaya ingkang minangka Nalendra ing mangke negara Kadiri nedeng ketaman gara-gara kagiri-giri awit kadaya pangamuk ing raseksa kalih utusan saking negari Sela Uma raseksa kalih utusan saking negari Sela Uma
nenggih patih kala Kridaksa lan patih kala Udraksa gawe geger kraton Kadiri.